Rukun Islam. Prabu Puntadewa kagungan puso jimat kalima sada saha tembung jimat kalima syahadat. Kalimah syahadat. Raden Werkudara kuwi salat mulun Werkudara kuwi ora indah basa merga basa salat ku ora bisa dibasake Jawa. Oh, mekaten. Indonesia kudu basa Arab. Arab. Nek Raden Janaka ya kuwi poso pesemone piye poso. Kiai seneng prihatin. Mula Janaka kulino prihatin. Nggih, Pak. Nika dipun bawani Pak Catur mboten to? Oh iya anak lanange bawa ya le. Ya anak lanang. Ku ya karo wong tuwa bekti tenan. Garwane putrane jak kabeh. Ini Sen. Pak dosen. Ya sekali